Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amurwakan tumapaing pargian prasaja wonten ing rahina kapurwakan kanthi asesanti. Mugia samu barang arati tansah manggya santi mulya sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadali hada wa ma kunna linahtadi laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Kawilujengan karahayun sosih lumunturing welasaning nugrahaning Gusti mugi tansah kajiwa lan kasarira wonten ngarsa panjenengan sedaya dalasan kula amin. Kawula nuwun sinaratan pamuji wahyu saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Linangkung. Mugi tansah kaganjaraken dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Tansah hamemayungana ing madyaning wisma pahargyan. Kula nuwun kunjuk dumateng panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi saha inabekten. Para pangemban-pangembating praja, para satriyaning magari minangka tepa palupi patuladaning pandam-pandunging para kawula dasih ingkang satuhu sinudarsana. Para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinanding marang kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntuning kiblating panembah ingkang tuhu luhuring budi. Para tamu sinedahan kakung miwah putih ingkang kalingga maradaning akrami sumrambahipun dumateng kadang muda taruna lamun ta pantes bagya mulya. Kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama keparenga kawula ambuka wiwaraning suka wenganing wikacara duwaraning kandha nuwun inggih awit dahat saha guguping manah ing madyaning kalenggahan punika kula katimbalan dening panjenenganipun Bapa Suyanto Ibu Suratmi ingkang kadhawan ngandharaken lampah-lampah anggenipun nampi nugraha gung ngentas pitulus putranipun ingkang asesilih
pun Bagus Tommy Perdana Putra ingkang sampun anjatu krami kalian Dyah Ayu Roro Dewi Suharati putra pawestrinipun panjenenganipun Bapak Sumarsono Ibu Kasemi ingkang mijil saking Kedung Sari RT kalih RW 9 Lawunguter Sukoharjo. Murih sedaya saged lumampah kanthi prayogi langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kawula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja dalesan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murebeng dumadi ingkang sampun paring rahmat saha nikmat gumelaring alam gesang wonten ing madyaning bebrayan agung. Katitik ing madyaning kalenggahan punika kula dalesan panjenengan saged kempal manunggal silaturahmi anjenengisa paring donga berkah pangestu dumateng panjenenganipun Bapak Suyanto sekalian anggenipun Hang Rakit Sekar Cempaka Mulya Margya Putra Hamiwa Siwi tetepa winengku ing Suka Basuki awit saking sih nugraha agung ingkang sampun rumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula hanemai pargian saged lumampah kanthi prayogi lair terus sing batin lekas dumugining pungkas. Para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang sinuba ing Suka Basuki urut reroncening tata carya ingkang sampun karacik karakit kanthi runtut dening para krida dharma ingkang sampun kapiji ing karya sedaya kala wau kangge anggayuh murih rancak saha prayogining lampah ingkang saking punika keparenga kula minangka jejering pambiwara ngandharaken tata cara ingkang sampun rinakit. Amurwakani adicara tinarbuka sowaning Sri Atmaja temanten sarimbit ing madyaning wisma pahargyan kalajengaken srah panampining Sri Atmaja temanten sarimbit paripurna srah panampining temanten sarimbit kalajengaken tata cara wisudan temanten awit saking sih lumuntur ing wilasaning nugrahaning Gusti awit sampun paring pangestu dumateng kula lan panjenengan sedaya kalajengaken tata cara pandonga madyaning suka panjenenganipun ingkang hamengku gati badhe marak sowan ngabiyantara wonten karsa panjenengan sedaya ingkang saperlu ngaturaken manem Brama mangayu bagya atur pambagya harja katur dumateng panjenenganipun para tamu wondene minangka pratandha paripurnaning pargian prasaja wonten ing ari kalenggan punika mbok pilih Sri Atmaja temanten sarimbit sampun jengkar saking sasana tumuju wonten ing sak ngajenging wiwara pawiwahan tandha yekti pawiwahan sampun paripurna para lenggah kakung saha putri ingkang tansah kinurmatan mekaten menggah urut reroncening tata cara pargian prasaja wonten ing ari kalenggan siang punika pramila mugi wonten suka lilaning penggalih kasuwun para tamu tansah lelenggahan kanthi maradukaning penggalih sarwi paring puja hastawa puji astuti ngantos
dumugi paripurnaning parebyan sinambi hanyrantos tumapaking tata cara. Nuwun.